wabarakatuh. Kanca-kanca, aku arep maca dongeng Yuyu lan Bango. Yuyu lan Bango. Ing mangsa ketiga, banyu kali wiwit asat. Iwak lan yuyu susah atine. Dumadakan ana bango kandha arep nulungi iwak lan yuyu. Bango nindakake iwak lan yuyu ing kedung. Iwak lan yuyu digawa ana cucuk. Nanging nalika mabur, iwak dipangan bango. Iwak mati kapusan. Yuyu ngerti yen bango wis tumindak culika marang iwak. Banjur gulune bango dijepit yuyu. Wiwit kedadean iku, yuyu lan iwak kang slamet ora percaya meneh marang bango. Terima kasih.